karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjing kali Bapak Semar merga pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari panguasane ngiwang pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Bapak, non. Buku karepe dhewe panusmaning jajalanan. Kowe wani gendak sikara kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Darawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Soalnya iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Darawati. Sapa sing wani karo Bapak Prabu Darawati? Tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati arek sapa. Yen ono wani harus diaki sing tak wedeni awakmu. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Ayo. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme. Aku metu njaba. Gelem ora gelem ya. Sasake apa terserah lah pokoke. Manuk teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika, gesangipun para kawula menika ya ayem, tentrem, rukun, boten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane, tetunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik, anut denang dateng pernataning hukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan, nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal, dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah, papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat niku ajeng kula singkirke supaya titah utawa menungsa sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta supaya padha eling karo Gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niat iki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen manjeng kersane kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuhi apa-apa aku nderek. Yen pancen kersane Siwa Yantaka kaya ngono, aku bakal bantu lahir batin. Aku go bakal bantu lahir batin. Siwana Yantaka ndak aturi paring dawuh, butuhke probiya pira mengko saka jangkar bumi kang bakal nyukupi, mengko saka pringgondari kang bakal nyukupi probiyane, mengko saka ngrandu gungkule kang bakal nyukupi prabiyane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila. Wong ki nek lelabuhane akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Tru, conto bapak kuwi. Wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi, oh, akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila gong contonen gah. Kaya mesti bedani dhewe ngono lho. Ngene lho. Ah piye? Bapak iki anak-anak. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Nah,
Aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak mati, Gus. Gareng mati kowe mati aku bangun dhewe. Neng ora arep tiru-tiru bapak, wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Aja tok rungokke Bagong wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora kebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewa ngejawantah. Ambo anake iki dikai sugih kabeh. Ken piye kok mingkire? Males aku. Bapak bangun kayangan dibantu karo putra-putra Pandhawa. Agenang gleleng bapak. Bangun kayangan mau ora ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do bantu ya. Jelas wah bakale kelakon penjangkane. Neng kula mboten butuhake bab Probeya lahir mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan sampeyan wong enom-enom dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula bangun kayangan sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula bangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo kakene Semar. Yo aku manut karo Siwa Nayantaka. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Monggo gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teka. Ngoten. Mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan. Nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos Ndara. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngraki nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang Katri kumulung Katri kumulung mangrembak ing wadya Kurda kura reka kiri-kiri nanggono magawe gelari rawang-wang Madhaning padukan karang kadempel nalika semanten iki Lurah Semar Badraya wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakala ing mangke kasaru geger madhaning padukan ing karang kadempel samyalok yen to ana Nalendra ingkang rawuh wonten ing padukan karang kadempel datan tanolyan kejawi amunata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna anganti ngrayi Panangapandha Raden Janaka wantun minggah pendhapi akarya cingak Lurah Semar Badraya mawon bae para kawula kanca piyak-piyak nata Darawati kepareng rawuh kanca piyak bane dalan
kaget kula Den. Lah para kawula sami alok menawi wonten Alendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Ndarawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Iya Kakang Semar. Ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Iya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba padha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Ya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawuhan para her-her, para priagung-priagung. Waduh. Sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat pariping. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Janaka bekti kula. Iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula konjo sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana tiba sepadha-padha. Ora basa iki to. Anu apa? Kula pun dinggo jimat pariping lali aku. Ndara Janaka bekti kula konjo. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat Ndara Setyaki bekti kula konjo. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya to. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki loro, iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Setyaki ki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka ndungkap angka 2. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samangka Kakang Semar bakal ngayati jejiban ya kuwi bakal bangun kayangan. Nalika semono ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar ndak gulung ndak titi priksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangke riyen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Yenadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake bangun kayangan ingkang ateges Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal bangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jenemukal yen to dadi runtiking penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negari Ndarawati dawuh lawan nata ing Ndarawati supaya ngelekake sarta ngemutake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal bangun kayangan. Merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teka kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar. Guru ki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe ten mriki.
ora kok utusan Sinuwun Ndarawati mengke ndak seling surup mengke ndak kleru nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke monggo sampeyan ling ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru mboten padha kali sing kula omongke mengke ana sebutan dandang dikandhake kuntul-kuntul dikandhake dandang witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup ten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan mriki kula kandhanane kula jerenge groboke Manikmaya supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Ndarawati niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar merga kula sing duwe penjangka bangun kayangan ngoten. Terus utusan kali Sinuwun Ndarawati terus karepe pripun karepe guru pripun aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone bangun kayangan nek kula ken murungke kula ora iso kula ora gelem murungke bangun kayangan merga guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula bangun kayangan coba aku tak ngerti wigatine apa wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrud Hergeni Mas Mutiara niku mboten kayangan niku papan sing becik kayangan niku papan sing apik wonten kayangan menika mboten wonten rasa memungsuhan ora ana rasa regejegan anane mung ayem tentrem majinamatan daya dinayan uripe yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku wong urip enten kayangan mriku mula kula kepengin bangun kayangan ngamarta niku embane kaya kayangan uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong sampeyan niku pripun to Den titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuh guru dumeh Bathara Guru niku sesembaning para titah sampeyan kon ngalor kon ngidul dibalangke ngetan ya ngetan dibalangke ngulon ya ngulon kula nuwun sewu sampeyan niku ratu apa watu watu gong coba kula tak takon sampeyan niku ratu napa watu nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun terus kudune kepripun niku sampeyan miterang karo Bathara Guru ora mung manut gruyuk ngalor ngidul kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti dheweke ora wani tekan kene merga Sor Prabawa karo Semar waduh nglelengi Sor Prabawa Sor Kretek gong ku nek nyaut kok mesti elek to merga wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan pamrih napa sampeyan niku bendara kula sampeyan niku pepunden kula terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula mboten no mboten ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan mriki menging karepe Semar monggo gegayuhan kula niku apik gegayuhan kula niku becik kula nek gegayuhan apik sarta becik aja kok sak pepadane titah sing elek-elek karo Semar lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki mboten ajeng kula paelu sinuwun jagat pesane ku Bathara Wahkur jagat dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Nata Ndarawati yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badranaya kawan Nata Ndarawati aku kuwi sesembahmu aku pepundenmu Semar ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kawan pepundenmu lumrahe kowe mbangun miturut kawan Nata Ndarawati nanging sengguh temen ucapmu kemewat kowe ngregem jimat kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat yen ngono tak tentokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati
yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan nadyan kudu kepiye carane rawe rantas malang-malang bakal tak putung Kakang Semar Badranaya ngopo Gong arep jengklet kesangkut kok dadak kesangkut kurang trampil aprai 5 dina ayo keprigel aku sudah waduh arep ngopo kowe maju arep mangsuli sinuwun Darawati Bagong iki perkaraku iki ya perkaraku kowe bapakku kowe wong tuaku Pak rumangsane nyepelekke karo Semar ki bangun kayangan ora men pisan iki Semar ki bangun kayangan wis bola-bali biyen jaman Semar isih ngrekoso ha ta Pak panen dele bali panen dele tukoke cagak siji nggo panggo bangun masjid kono masjid kene sapa sing ora kepul tangan Budiro Semar ha ta Mir mbok Pak ngono Mir wae ya aku mengarep bangun kayangane kok ana pepalange rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe Bagong wer ngopo lho arep nesu karo sapa lho karo kowe gelem ora tak nesoni aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu sinuwun ampun kaya ngoten sinuwun sampean kok terus ajeng menggak karepane bapak bangun kayangan bapak niki duwe niat apik lho wong duwe niat apik kok dibebeda wong duwe niat apik kok diganggu arepe pripun kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten apa ya ora kaya ya omong ora jelas kok kula nyuwun pirsa karo sampean karepmu piye sir sampean pripun bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan ora iso wiwite urung kok leren ya Mario tenang malah bantu mah wong aku karo bapak sayang bahwa aku tresno karo bapak nganti aku dadi lekol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon lekol apa lekol Sukino ayo aduh aku nek ngetokke banci jenenge Sukini ya terus ora apa-apa rumangsane padake ora sapa sing ngagro-agro bapak aku sing ora trima pokoke nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune sampean niku kudune bijaksana kudune sampean niku ngenggoni rasa rumangsa sampean karo bapak niku ngomong para Pandhawa nek Semar duwe gegayuhan kudune nata Darawati niku nyengkuyung ora kok malah bebeda tor niki rak dienggo kabecikane negara Ngamarta ora dienggo kabecikane bapak dhewe niki ora gegayuhane pribadine bapak ning bapak golekke anu dibantu reng golek anu kowe kata-kata yo ora apal kabagyaning wong liya sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya Pak demi masyarakat karang kadember lan negara Ngamarta lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak mung perkara sampeyan manut karo Bathara Guru aku ngerti silsilahe Kresna iki sapa Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu iki sapa Wisnu anake Bathara Guru mula anak kudu manut karo bapak ning aku salah ora sak teruse wong tua ki bener ja omong kok meneng wae iki nek bapakne akon bab sing ora apik anak ki ngelekke ngono lho dielekke Pak ngene iki ora apik ngene iki apike ngene ngono ora kok mung sendika Pak anak bangun miturut dawuh bapakne lek aku ngelih colongke telo mangkat aku salah kok ngono kok Semar bangun kayangan kok dumeh dikon karo bapakne Bathara Guru kok Wisnu Semar dipenggal aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya bapak ki ora arep gawe papan sing magrong ki ora ning bangun moral jiwa pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta
peri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Peri kemanusiaan iki apa? Ya meng manungsa ketemu peri. Kalau iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ono ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep meparangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Ndarawati, ra masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe mani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Kowe mani tenan ora? Ora. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Dan pokoke masalah memanangan aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena waton iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanane ora. Aku arep mati Tru. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langkano kuandane Bagong legane atiku. Karepe dhewe panusmaning jajalanan kowe wani gendak sikara kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati kowe nyawang ora aku sapa lho iki piye ta iki sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane kok takon aku sapa lha kowe iki sencaki wong kok ora ngerti karo dapukane aku sapa Senopati Ndarawati. Sapa sing wani karo Bapak Prabu Ndarawati tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih Mas. Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki Senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagong ora ati arek sapa. Yen ngono wani harus diaki sing tak wedeni awamu metu jaba piye metu jaba ayo gong tak tutuk sirahmu kowe iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme aku kan metu jaba gelem ora gelem ya sasake apa terserah lah pokoke manut aku pokoke metu jaba metu apa ayo legandang tidak metu jaba tutup ya dan kaki Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah kok nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki gawe wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun. Lapangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok sik piye?
Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora, iki mbakoku. Malah nggo udut-udutan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Wah, ora iso, kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mana mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satria-satria jare mau sore Kakang Semar tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Ngomong apa wis? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndara karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajae enak tenan udute. Lega? Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kong iki bentuke iki. Klerune jupuk e. Piye ning opo, Gong? Niki wae Sinuwun Darawati rawuh. Heeh. Terus Sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjing kali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguasane miwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Darawati ajre kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone mbangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, iya. Oke, bangun Kahyangan. Sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Iya. Nganti sapa to? Sinuwun Darawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kahyangan aku sing bakal murungake. Tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Darawati tantang. Lho kowe nantang karo Sinuwun Darawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Darawati nanti metu jaba. Sinuwun Darawati metu ning jaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krik brengose ubah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak ubahke. Endi kira dibrengos kok? Wah, tutuk ndase fugen. Obah ndut-ndut ngono. Brengos kok ndut-ndut. Brengos ya tak ubahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakal nek wani karo aku metu njaba. Oke, apa tak turuti karemu. Belajar metu njaba kabeh. Terus kowe nyeluk aku, sampean kamu nih piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Men, omong men.
Setan tenan kok. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to dudu kae ya rawane ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Turu-turu gareng kok. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paling pangandikan Darantasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku bangun layangan disingkirke. Ngono gawe. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Meng ngomong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu jaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Gak kudu adil apa kae. Masa aku metu jaba aku metu jeragal. Darantasena. Terus yuk. Ayo. Darantasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pun omong sing ngomong cangkemmu. Cangkemmu boleh ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo weh. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Dikon ngonekke gending nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem Kasemarang. Dalem Kasemarang iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gending kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Gek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon mlimbuk cangik. Melipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyun pamit, Pak. Sing ati-ati. Kalian putra lamun kawekasan yeka wisang geni moyo wisang geni moyo Wisnu Pratindo non sing dititi perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garukaca iki melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Monggo nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi kuwi wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sumut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune bisa nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku cilik-cilik lho. Iya. Nek nganti aku mati tenan, sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo mak cilik Setyaki.
Estu nggih, Den? Yo. Ndara Garukaca nggih. Yo Bagong rasa kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Yo sing hati-hati yo, Gong. Nggih. Karo wong Bagong ya ora trima. Bagong ki anake Semar. Semar ki wong tuaku kok. Meng arep bangun kayangane kok Ratu Ndarawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok semeng sirah kok meng dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Dene margane patimu. Nuwun sewu nek sampeyan kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Antasena. Oh, Macilik. Angger Garukaca. Iye, Paman. Angger Antarja. Iye, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki lho wadi balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Angger Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Kok mindina sik? Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Angger Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakene Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggen aswaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku
nek Siwa Ndarawati dibantu Majelis Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku nglelengi Raja Malu Bagong pecah slamu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sago karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garukata, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Odar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece lunga. Nggih teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho, kok manusa ora itu omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki mak cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukata ya Samata, Kakang Antarja Samata. Tur meneh aku tak nyuwun prisa karo mak cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pengendikane Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang karya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakekne Semar. Supaya uripe kawula sak negara Ngamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayu rukun tembayatan manunggal siji ngangkat raja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara handheng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok pareng jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Majelis Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi bedengi kakekne Semar. Nek pancen Majelis Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampean diwaneni karo anak-anak sampean dhewe. Diwaneni karo anakmu Ngrandu Gumbala, diwaneni karo Kakang Garukata, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Majelis Setyaki. Pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Oh, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontul-kontul tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampeyan jotosan karo Ndara Antasena. Sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Manisane iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Garukata ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket bergabung. Apa ya? Aja sero-sero. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Yo gak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karang Kadempel. Yo Bagong, boleh bergabung.
balik iki. Apa tau? Balik iki. Ora tau balik iki aku mau ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik iki. Alah, mau wong golek rezeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk jahitan. Kene bali. Oh, meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Atur niki sapa sing ajeng methoke Sinuwun Darawati cobi? Sinuwun Darawati niki panek Ndara Setyaki ora iso mbanda kula, ora iso ngrangket kula sing munak-munaki Sinuwun Darawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Darawati? Bagong, Nun, kok ora du aku sing methoke. Kok ora pinadu arep karo aku, ora bakal mentolo karo aku. nah ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Darawati, Wis ben, tak lakonane. nek dipecate dadi senopati, Aku melu Kakang Semar. waduh, nyuda jatahku. Anggota anyar nguda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet mung diwangi kok tak pethuke kok ora Pundurawati nek kowe yo melu. Nggih, kestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iku mau tak dawuhi suwe nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong. Ya mapunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatera. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulino. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Setyaki wis kalah karo kowe. Kalah, Setyaki wis manunggal kali kula. Ndara Setyaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Setyaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten kok ora Bu. Lah apa Setyaki bakal kliru karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Wis tak kendhau. Nah, Setyaki. Gustimu kok tak junjung sampe naik dhewe. Kundur. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kaliyan pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kaliyan Bagong. Kula mboten badhe manut kaliyan sinten-sinten kejawi kaliyan Bagong. Jagat Dewa Bathara Setyaki. Wonten dawuh.
pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawa saking undurna Nyai Kresna. Mriki kesaken dawuh Wilahe dantenan iki lelakon apa lha kaya ngene iki? mundur boten Setyaki aja kaya bocah. mundur boten mundur paribaksa kula ingkang kunduraken weh lah karepe oh ya jaga Dewa Bathara ya kaya ngono kuwi Dimas ya kaya ngono kuwi sing tak arepake Siadi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka. Wo ra dantenan. Tra. Iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wo bener kok. bener piye Sinuwun Darawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. ketarane Lah kae lho ketemu karo wong numpak Jawa nggawa stok mang. Itu Umar Bakri wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ha, tangane papat. heeh Ah, kae gelo. Gelo mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga lho, Gong. Wah, iki mesti setan gondol lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus. ya aja mlayu. nggih jebul pinanggipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga diwening panggoda pangrencana nang nyatanipun kula kawon kaliyan titah sewantah nami Setyaki Kaya mungsuh sencake. Bejo kowe ora modar. Sencake iki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. nggih Mbak wah edian tangane antepe ra jamak-jamak ming cilik ning kok antepe Dilatih kok. Ana iki olahraga saben dina kowe ming madang wae. Sembuyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang. Ramadang. Semaput.
semboyan kaya ngono kok dipengpengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang suanu Pak. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Prawara Kendra. Nah, piye mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabul. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kuwi. Gatotkaca. Heeh. Nyamber ki wonengen. Kula dicandhak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor ning sidane duncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatotkaca ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur kana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing mangga kuliah. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yang lewat aku kaliman Dubur kae Biyen tak goleren Hai ayo Sukini nggih Mbak kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbak, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbak. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngoten lho, Mbak. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus Mbak Raden Sentyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antasena, Raden Antarja. Ya ampun, masih muda semuanya. Iya, aha, itu obat buat gue. Ana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbak. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Guluming sithik kok ditugel to, Mbak. Guys, pokoke mangkat aja kesuwen. Amuk Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa Mbak? Antarja, Raden Antasena, 1 2 3 4 maju bareng. Tak muah. Kelakon tele-tele-te. Kebablasan tele-tele kelakon tele-tele kebablasan minggir Mbak kula serang kepengen perang lho Mbak iya wis maju karena ya ampun Mbak iki kok dipotong masa kalingan sing ora ngrek proses budak kaya ngene iki sirah budak gak ida itu menungsa tatanan Sentyaki Gatotkaca Antarja maju legane atiku iki Sukini nek bengi Sukini nek awan Sukino jijik aku wong kaya dikek urip candha tak sebul dadi apa kandhamu asik tenan
kempule ya suarane apik. Gek gek gek. Heli gek gek gek. Mati tanpa arang. Sapa Mas? Nama Setyaki kowe sapa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kalian nomor dagelane Mbak Gito Gati. Kok brengosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Nglabrak. Nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecil-kecil. Manut nek ngendi papane wong perang? Nek ndi papane wong perang? Neng kono no kebon peteng Mas. Yuk, ayo, yuk, Kowe iki wong lanang apa wedok? manut Mas kebutuhan. Nek lanang wong ra thukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya. Dia mundur. Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medhen. Sapane ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyai ganteng. Brengosen to ora medeni tambalan bagus tambalan wibawan ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun. Tawang susuh angin ngendi gone. Oh, Durga kula nang maring adawuh. Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan. Ingkang tan wurma bakal ngembari marang panguwasa ulun. Kawon muni lajeng marangipun nadyan wadya balamu bubar mawu tanpa isa kinungkuk. Wektu dina iki parenta marang para dubriksa, para yaksa, para berkasaan jin setan. Supaya kanthi laku alus aja kasat mripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane. Supaya padha gejegan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Batarita. Raden Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadyabala saking Dandang Mangure sami bubar. Datan saged kinungkup adrih kelawan kridaning sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahing alus balaning Betari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang saking giling karang kadempel. Siga angsup ana angganing Raden Setyaki dadi branang pasuryaning nenggih Raden Setyaki.
nalika semanten datan mubah datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan ya Betari Durga nalika semanten saya suwe katiha labrit netraning Raden Setyaki ngero kaya yaksa balik nalika semanten sigon rajang wadyabala karang kadempel Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Kene ngopo terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan karang kadempel musak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kangslupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten iki pripun kahanane? Niki mboten sampeyan tumindak. Geger karang kadempel. Weh lah dalah. Candak kanthi cara kasat mripat balane Betari Durga ora wani nrajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunakake cara alus nyebar wadyabala jim setan mriprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel malah Majelis Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe lha terus karepe sapa ora saka karepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, ora ngalamun lho, ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho, kok sirahe dikeplaki dhewe? Main momen ndak liar-liar wae. Ket mau liar-liar saplai bar mangan mie ayam. Go. Mangan mie ayam bareng to. Karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lugo aja ngalamun. Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Go? Demit ketok. Hah? Demit. Oh iya. Hah? Kae lho. Oh, kae ketok kae. Lho. Waduh. Gareng ngono ale. Wah, wis. Tenang ora. Gareng Kang Supan kok. Kemati Kang Supan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu.
Bagong jarine wong tuwa mbiyen. Heeh. Demit iki wedine diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngono aku wae, Tru. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tak selesane ya. Iya. Nah. Hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu kok. Bisa merem itu terus. Terus. Wis paras barang isih dipok-poki. Edan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang. Edan ora. Matur Bapak Tru yo. Nenten napa Den? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunake wadyabala menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasurake kridaning para putra Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan rame banget wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangore. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku nggih. Wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. Yo njaluk pangestu kae. Petro dalem Pak Gareng karo Bagong tok jak njaga kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih carane pendak pajupak pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelono janur. Oh nggih wis akan dawuh nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu. Wis to manut karo bapakmu. Nggih wis toke dawuh Pak. Ngenteni rawuh Bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi. Nggih toke dawuh. Sing ati-ati aja lali lho Tole. Mboten. Nek perlu kowe ya nganggo. Oh nggih wis tak kendhang.
sayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitir kang mikiran ing asta Arjuna wonten maring adang yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndrawati ing atase aku wis aguh ngendikani dawuh perintah iki Wang Pikulun Manikmaya para wadyabala dandang mangkuris padha gawe kisruh kanan karang ngadempel mekaten kok ora Bu apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadi limbung ana ing jroning karang kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Prabu tumuli nimbrung wonten telenging karang kadempel monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Prabu miwah sampun apal kaliyan ingkang ngrayipun Janaka sanane aja wujud nata Ndrawati kepareng paduka ayo derek napa Kakang salin wujud aja wujud nata Ndrawati sewawi kok Prabu kula derekaken kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing karang kadempel ing wis mosak masik merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Wang Pikulun Pandya Betari Durga ora bakal kaderangan Yai kok ora Bu ingkang rai namung derek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dibudhalake nimbrung gawe geger karang kadempel aja nganti monggo yen tok kapirsanan dening Wang Pikulun jagat Girinata kowe karo pun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu kanggo piye pawarta ing sumebar warata saindenging negara Ngamarta lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara niat langeneng kalangguan agar pandan moncar tinon ler kekonan surungsara tetan padang asor lan pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga dereng ngantos paripurna nata ing Amarta Prabu Darmakusuma medhar sabda kelawan ingkang ngraying Jodipati kedadak sowaning satra ing Randu Gombala Bambang Antasena karya Cingkang Kang Samya Mula Tanjaba Pandhawa ya kumulung
Mara remang sumya ngambrang kati karonaning gaswase dosan gondo astrat maca lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu ngamarta sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan wah caidan ning opo gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo Kyaine Jodipati iya tak tampa angka loro sowanku ora saka Ngrandu Gumbala Pakdi nanging aku budal saka Karangkadempel midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja sowan ning Karangkadempel kakekne Semar prasaja yen to bakal mbangun kayangan nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu kakekne Semar mbangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan wis ora bakal tak jlentrehke wose kegayaning kakekne Semar mau luhur lan becik nanging dumadakan babak anglayoni jujulan usuli ora kanyono-nyono rawing Siwa Ndarawati didherekake Paman Madukara ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal bangun kayangan jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayaning kakekne Semar monggo sejatine kakekne Semar ora bakal biniat ngembari marang Kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta uripe para kawula embane kaya urip ana ing Kayiwangan nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora melu kalawan kabejaning kakekne Semar klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwa Ndarawati Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar nggeris momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane dina samengko Karangkadempel geger aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel supaya mundi pustaka Jamus Klimasada dadi sarana tentreming Karangkadempel Pakde Jlamprong wong edan ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol nganti wani bakal jugarake karepane Semar Badranaya barep ana apa Yai rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna ayo tak gendong budal ning Karangkadempel